Kencang nggih kok. Ora dirante yo di kencang nggih dadung. Oh.
Yo. Napa niki, Pak? Request Mas Wahyu. Mas Pendika. Napa? Tapi gunung. Bawani Palkong. Nggih, semoga. Nggih. Heeh, yo. Jenenge mboten Pak niki, Pak. Eh, ten Bawani jarene. Oh iya. Saya jenggereng ya gini ya. Jarar nyawer kok tak telu wong. Saya kedua telu ya engko ngono jar. Tenan. Oke. Eh, piro Mas? Yo ditanya sedoyo. Saben bengi nyawa Pak. Oh, iki anggere jajar iki meneh pletre. Konang udune. Konang lho iki biyen meneh ora konang ya pae kok utang ya. Padhe sebuti. Iki iki bar malam Jumat, ya Jumat saiki setu makane ya isih rada mletre Pak Yakob. Ora tebro iki. Hawane iki lho sare. Hawane iki lho. Jan. Kita es senang ibu berkembang biak ya mas. Yang memajang mongkaro jano kuning alahayune sindene. Wah. Sindane ayu mangane akeh. Mangane lemu saiki. Ngono ya, Mas. Heeh. Rada gino-gino. Saple berpisah dariku dia terlalu gemuk sekarang. Astagfirullahaladzim. Dulu tuh tiap minggu sebulan 5 kali kita selalu bersama, tapi entah apalah yang merasukimu sekarang. Aku ditinggalkan. Kembang wae wetong gunung. Oh, buka ya sing ngoke aja piye nek wis sithik ya benike diteteli sithik-sithik ya ora ero meng gak ketok cingit-cingit ae wong anjir nengan pak remok le buka buka oke ngono ya buka sithik ae meng ding cingit karo ya kira-kira nek bating cingit yo Mas Yakob terus guyu ki sajak ngerti sing ping cingit ku nggo namane dari ban foto berpotong deh orang nek Mas Yakob modelnya dikerok apa nih di belanjang panas udang dur lemu siapa sih dur lemu aku ngelirik kiwa yang baru dur lemu Mbak Alif, Alif channel lemu. Oh yang ngono kok dur lemu. Kuwi ning padha aku 11 rolas. Ya ora ya, tetep dur Mbak Alif kok ya. Ayo nek turu padha kok dure. Cendek turu. Cendek. Marita nek kuwi cendek turu-turu Marita iki. Wah, cendek. Mau bengi bar dipake saiki ra bergas Mas. Dikapake.
alah. Sidene do mletra-mletri kabeh ngene iki. Penontone lemu-lemu. Iyalah. Lemu ayu. Tenang. Apa? Kok kaya suantene kaya wong perawan. Panas udan-udan panas aling-aling-aling. Sore-sore kok ya ono maling. Maling kok aling sih, Mang. Kualung. Maling kok ya gunung aling. Capek gunung. Jadilan mangan pari, lambi abang sing marai. Iki abang kabeh ya, Mbak. Lho. Lah wong abang kabeh kok. Heeh. Dadi sing mari sing abange nom. Heh. Nah. Sing mari ya. Iki abange nom ning iki tuwa iki. Baiklah. Piye menika pengumuman bobine penonton ingkang siring budi iki, Mbak Deri. Siring kidul. Kidul iki. Ampun lendetan nggih ngono nggih. Nggih pager. Nggih pager nggih. Iku sale berdoyong niku. Bersangkutan dengan tenda nggih, mungkin ndak tendane ambruk nggih. Monggo ampun dilendeti nggih pager sing siring rika. Monggo Mas turung diatur niku Mas, mungkin ndak tendane ambruk niku pun miring nggih, tanggae tenda pun miring nggih monggo. Wiso wa capeng gunung. Sampai gunung bersama. Oh, gunung. Hati. Nomor yang terlihat. Poro pemudo. Wagon. Wetan. Mas Mitro. Boyangka. Tinta House and Nikosunya. DBA. Sleman. Cerja. Karta. Bagaimana lelah? Yeah.
suwung. Omahe suwung Mas Eko. Kaya iki lho. Hah? Rada suwung. Rada suwung. Rogo suwung iki piye nek omahe? Rada suwung. Lagi rogo. Tendang wae le. Terus. Rogo suwung iki. Hei, syukur. Rogo suwung iki kok syukur bisa. Sokor bisa jerakane sonnya ya ora tau sapa omah. Nggih. Pendak setu minggu. Alhamdulillah. Pengasuhipun nggih Mas Danang nggih. Pitungane wong akeh pokoke ya diparingi lancar laris manis. Heeh, muga-muga kanca-kanca liyane ya kebahagiaan. Amin. Ya pitungane wae, Nduk. Oh, pokoke saiki donga-dinunga kabeh diparingi sehat selamat nggih. Nggih, Kang Mas. Amin. Syukur bisa pertama ku berjumpa dengan
rasa thank you.
kura bakar yo iso to yo kutokmu Jogja kowe jen istimewa sumangga Mas Tio he Yeah.